ngawang-ngawang hanglelangkung bebasan tanpa tepi narang base meko mendung giper ngiteri jagat ya lemborong unggahi kuno tak tunggul ngumbar gagasan satemati nomo ngimpi moga mas yuk. Aduh mesem sepet matu Nores ronto tak gandeng malaku Joko Boyo, loro. Iki wae sapa?
DJ pripun Mbak Evi? Jan, penak tenan Mas. Penak. Lagi pisan wis penak lho. Lagi pisan wis penak. Oh, tak ngono ya. Karena waton manut ki sok ngono kuwi, menake. Heeh. Sing digoleki sik penak ya Lek Jo. Iya. Hah? Aduh. Ayo, tombol kangene mau rampung Mas. Ditambani meneh Mas. Wajib. Ditambani. Tombol kangen. Ya sakniki kalau jumeneng napa Kang Mas? Derek. Nah, iki dideke ora iki. Aku ora biasa. Lah. Ora biasa Mas. aku njajal tak ngedeke Mas Kuncung ya. Oleh. Aja kaget aman. Aja kaget ning. Ning kedon kangel. Engko tak tutuke nganggo. Aman. Nggo saran. Iso apa ora Mas biasane? Ora iso. Aduh luput wis. Ayo Mas yuk kliak-kliak. Ayo Lek Jo. Iki lho Mas, lab dhisik iki lho. Lab dhisik Sekarsati iki lho. Asik yuk. Sanjaya Audio Sound System. Wasik. Mas opo wis lali sliramu? Ayo Mas Sembret. Adik samana yen kalah karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Adik pompong saiki ketemu. Jogetan tetembangan karo aku. Dadi yo tombo kangenku bali eling nalika iku. Terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuwi yo berukun seneng atine. Mas gelang alit ali-ali. Jogetan tetembangan karo aku. Dadi yo tombo kangenku. Iki kok kulkas berapa itu? Sekali. Nalika itu.
ngali-ali satulit kanggo tangga kangen iki prasasat iki durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat iki durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari iya sampun mbak Sampun. tombok kangen ki apa mbak tombok kangen Yo sing go nambani kangen ki apa to? tombok kangen iki ketemu Tombok kangen ki apa? tek ono Mas Herman ae heeh Tombok kangene werna-werna. oh bablas ke ya karma tresno karma tresno lek jo karma ora dijak tinggal ngomah Krida muda jaga bayo sembret sing ora bisa njaga kadresnan kang tulus saka dikodhong wong ayu kapurana aku sing ora bisa njaga tali suci nalika semono ketun aku saiki bareng ngerti kowe ana ngerti kapan nggonmu bali ana jroning atiku tak tunggu senadyan kowe lali pangestuku marang kowe dumong ayu tansah eling marang janji langsung setiamu janji kang tak sumpah ora migunani elingo karma tresnamu yayi wasih sing ora bisa njaga katresnan kang tulus sekon dikodhong wong ayu ngapurana aku sing ora bisa njaga katresnan kang suci dikodhong wong ayu ketun ku saiki bareng ngerti kowe ana ngerti kapan nggonmu bali ana jroning atiku tak tunggu senadyan kowe lali pangestuku marang kowe dumong ayu tansah eling marang janji
sumpah setiamu, janji kang tak sumpah ora migunani, elingo karma tresnamu yai. Donga pangestuku marang kowe wong ayu, tansah eling marang janji lan sumpah setiamu, janji kang tak sumpah ora migunani, elingo karma tresnamu yai. Elingo karma tresnamu yai. Goyang yo. Ayo, ayo.
Yuk, hoya, sio. Ayo. Yo ya. Oh yo. Iya, wis sanggere wis ngene iki santeng iku. Heeh. Wis santeng wis ditutup rekep. Ha iya. Berarti tandane ak dhewe kon langgaman sik iki nyanyi. Mbak Evi ya. Ayo. Oh, katresnan sejati. Janjine tresno ya. Halo. Kiri. Janjine tresno. Diparingi apa Mas? Katresnan sejati. Katresnan sejati. Tenane. Sik kae lho. Sing kae lho. Janji tresno disekseni. Biar disekseni biar. Ya. Saya dibalekke. Zo. Krito Muda Jogabaya. Awase. Zo. Sanjaya Audio Sound System. Awase. Tresno disejati lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayang wengi nambahi kekasing ati iki pepujan atine ngendi dong wong ayu kang tak ati-ati.
Kudu Jogobaya. Rembulan ning wayang wengi nambahi kekasing ati iki bepujan ati ning ngendi dong wong manis kang tak ati-ati. Dong wong manis kang tak anti-anti. Yuk. Yuk.
yuk. Ya. Ayo. Ayo. Yuk. Wes, yo. Horo. Yuk. Aduh sayang nononge kok mesem-mesem. Aduh sayang. Dasar ayu, tatap ayu. Anak jenono, tambah ayu. Dasar manis, tetap manis. Anak jenono, tambah manis. Ayo. Gondor. Yuk, bareng yuk. Selamat. Iyo ya. Yo. Oh ya. Yuk. Yuk. Oh, iki sing ngarep iki njaluk ayon-ayon sik. Saiki njaluk ayon-ayon. Sik kuwi ndak. Alon-alon ayon-ayon. Udah alon-alon ya Lek Jaya. Kadoan tekan alon-alon. Heeh, nang alon-alon ono apane ya? Monggo ya Mas yo. Yuk. Yuk. Ayon kopya gawe kumpul lampun sarta rukun akeh kang kayung dadi srana iku tetajemu nyawiji ing panemu condong ing ati.
Sono iku Tata jemu ya wiji ing panemu condong ing kalu. Yo yo. Hoi, hoya. Hey, hoya, hoya. Lo lo lo, lo hoya. Hoya. Yuk yuk yuk. Hoya. Ayo. Yuk, yuk. Prajurit Sino Patih bujang gantong lawan pepati ing Sino kabeh atur lebur ning Ponorogo becut samati mana suarane batang koso eyo hae perange tanah soyo rame eyo hae negarane wis dadi awu iya.
Dingengei loro Mbak Evi. Nggih, setunggal pokok setunggal dipun tarik sampun nggih Mas. Nggih. Sampun. Nah, ya. Sekarang dirilekskan dulu. Relax dulu. Relax dulu, dipun paringi Klosone lelagon. dilempit, nggo tengok dhisik. Oh njaluke nganu Iya. anyang-anyangan kena ngopo Lek to Jo, Bos? kok digoleki karet. Tak kencangke tak kencangke jempole po oleh ora? Oleh ora tak kencangke Yo. jempole? Jadi kencang udah jempole jare. Ya iya. Nggo tangane. Tangane ya, oh tangan padahal ya ono jempole. Ah iya. Ije, dumateng para pamirsa menika nderek pengumuman malih nggih mbok bilih badhe amirsani kiprahipun Jadilan Krido Jogobaya badhe pentas malih wonten ing ndi? Jati Malang. Jati Malang nggih. Idul Bang Jo. Heeh nek mau Bang Jo ngidul. Oh, ngono kuwi. Heeh, iya. Oh ya, ayang-ayang Mbak Evi. Ning kene kira ana ayang-ayange. Sing ono kono kae lho. Ayange kabur. Nek ra ono ayang-ayange mah wedi lho aku Mas, tenan.
Iyo, yo, hoyas, yo, yo, ha, ha, ha. Yo, kelasane, kelasane. Iyo, yo. Yo, yo. Ha, yo. Yo, yo. Yo, gonder, gonder. Selamat, selamat, selamat. Yo, ya, yo. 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 Sembret. Tresno Tresnawati digawe uyung, uyung nalendra satriya ing Madukara, satriya ing Madukara supinge amas suping karana suping amas suping karana supinge amas pikir karana suping amas pikir karana karna jaya satriya ing Madukara satriya ing Madukara Umar
Marmoyo, Raden Marmoyo, dasar bagus keporo nyoto. Raden Marmoyo, dasar bagus keporo nyoto. Keporo nyoto, satrio ing Madukara. Abang Janawi, Raden Arjuna, Raden Arjuna, ing Astina nadyan ayu wara sembadra, nadyan ayu wara sembadra, nadyan ayu rembulan ning Madukara. Marmoyo ing Sundi Bali, Marmoyo ing Sundi Bali, Timbalono Marmoyo Raden Janaka. Kondur. Hoya, yo. Hoya, yo, tarik yo. Yuk. Selamat. Monggo, ingkang ngaguan dalam kaplesun wonten ing arena pentas monggo. Monggo Bapak Ibu, panitia monggo. Monggo panitia, perwakilan panitia monggo. Badhe asal salam monggo. Monggo Mas. Iya. Yuk. Selamat. Kondur. Oh ya, siye, yo. Oh ya, yuk. Yuk. Yo. Yuk. Pripun Mbak Evi? Nggih menika wau Bapak Putri